Cek cek kowe lek ngejak aku dolen ning batu lho bedhok kene lho panas kentang kentang koyo kene adem. Pas sehat we paling. Aku adem iki. Di. Sampe tak tumbasne gamis. Enggak ngene iki. Cek iki nek taman ndi to? Kok gone wake kembang-kembang ngene iki? Iki jenenge Taman Selekta. Iki mbiyen gone mbahku iki mbiyen iki. Tanah gone mbahku iki to. Makane dhewe rene kan gratis to, gak bayar to. Enak ya cek ya kowe dadi nek dolen ning batu ning taman kene gratis. Tapi nek aku sok pengen renene mesti ngejak kowe lah anjek. Iki genahe to. Lek karo aku panggah gratis di. Tapi Jack ngomong-ngomong kowe ngejak aku dolen ado-ado ya kok kediri ning batu. Ngombe renek badokan renek Jack kok nemen. Mbok yo koyo kene Jack sing romantis titik lho. Ya wis tak tukoni sik ya. Oke ini ae. Yo, Josie suwit Jack nanti. Yo. Jajal, ojek ragat pora ngejak aku rene. Jajal aku tukok no manganan enak ngombe legi pora ambek ojek iki sampe ki ojek gak ragat. Wo. Ndok tak jaluki pajek neh. Oh dasarane kelanangan dos ae lho. Lah iki lho. Es jeruk loro. Kok terimane 5000 to? Kok murah men nek ngene iki? Sok gak boleh gak golek bathi. Dian kok tak apusane regane 20.000 wae. Nyadi, tak tumbasne es jeluk ini. Ya Allah, Cek, cekep bangeten to kowe iki. Aduh-aduh ning bathi es jeruk. Lah nek gumul ya Allah akeh es jeruk. Ya kecudek, Cek. Oh my god. Ngene iki lho diregane sing warang. Sitok 20.000 prak loro 40. Wah, mbok sing ragat no, Cek. Cek dadi wong lanang iki. Nek ngerti critane yo gak aku mbok ning batu. Es jeruk kawa-kawa. Meskipun terpuruk, tetep tertawa, Cek. Di delon kala. Ikan iki. Ikan-ikan kala berdua-duaan seperti kita. Cek. Kui iwak, gak butuh duit. Nek aku yo pang gak butuh duit, Jek. Pada no iwak. Yo yo di, lek duit yo gampang to masalah kui ya. Kapan-kapan adil ini nih ya? Yo yo Jek, pokoknya ini duitin. Yo, gak adem tau di? Petet, di dinding gue nak petuk awakmu eh. Nyapa tewer ini? Kowe arep ndendo aku karo Andian. Ora cek mau cucu wilayahku kok. Iku kan tempat wisata. Lah nyapa tenek kono Yan? Urusanku tak cek wong yo aku yo bayar kok rene. Sopo sing ngati ngelarang eh? Cek. Aku lek kono iki jan. Juga aku. Wis seru enek berdua-duaan ngono ku yo juga aku te. No. Udah nyampe lo, ayo turun. Ya pun. Hei pun, cukup apa eh? Eman dicet doa eh? Kowe pun, lagi jen rokok eh golek utisan. Duweku sih ini ATM lo, rong koper juga aku, sa M. Kayo sa-em bul-bul. Jare ini neng batu pelah. Terima no neng kenal. Monumen gumun lah. Ya Allah bul, kayak omahku dewe. Bedina aku ya Rene bul. Ngeledi, tak jelas nih yo. Eh, mobilku ini baru. Halo, harganya 300 juta. Tak sampai 10 nih. Kadang ini batu ini dalane naik turun meliuk-liuknya. Aku ki mabuk. Ya ngerti yang ngono tak setiri to, Bul. Bul terima ning batu ae lho. Ya ora pantes no, Didi. Ada ning batu lho, butuhne waktu 1 hari.
Nah, terus sapiku ku sapa sing ngaretne? Kok yo je mikir sapi tebul, bulan niatmu ngejak aku healing apa ora kok mikir sapi bareng. Oh no. Bul-bul. Kok kok pangan aku make, bul, potong kelowe. Kok gak seru kok aku pangan pangan apa? Kono lho, bul, telur gulung ta apa? Ngene lho dia. Duitku isi ini ATM nih, sa'em mana? Gurung sempet jopo aku ya, sementara ini nih cangkemmu kan di rodok kecut ya mudah-mudah permen sih aja ini abu lo kaya ojek susu gak ragat diingi aku dijap nih batu terima no es jeruk saiki malah nampok men kabul permen hengkre setok sih gede nih gitu. Pada umumnya ya, manusia itu sing penting ekresi dhisik di ngono lho, sombonge di dhisik ne. Masalah hasil pikir keri di. Rayo kita belum raket bul-bul. Saem ning ATM. Teh, gawe ning dindi kok enek to, Teh? Sebulan. Wah, aku ya butuh hiburan tuh, bul-bul. Sesempatan gitu ya. Anu bu, mau bukin pagi kan kono. Dicek ini bukti? Hah? Mau sok tuh teh? Oh, tak cek ini yo? Eh, cocok teh. Anu teh. Teh, gue ini malah merusak suasana. Wes. Bul, bawa di duit cash lo, mang tekan-tekan panganan ra gelem jadi duitmu di ATM ya aku jaluk, Bul. No ngunuhnya kedik nyangel ya, rana langsat tok eh, Jo, ah emang, kon saling duit yang ini, gak saling wah, gak mau yuriah dulu ya ya, kok nanti ya sih? Gak kok dindi, Bul paling ngerti roh aku liat ngerpo malah duitku yang wakil di aku kokean duit jadi ini di brol lalu iya mbak RT brol gara-gara katanya dia mau nombok deh ya, tapi mbak aku gede ini lah mbak transfer kima katanya nguntal ya leren alasanmu di ATM mbak kayak gila permen bul yang penting kan hasil carry ya aku malah masih ngomong tuh hasil carry pikir carry. Jauhin diingi, lumayan. Diingi lah, dah cukup makan loh. Gak boleh popo. Nih, penat tuh duit.